Radya tangga kangene ati iki
nglasi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal godeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalno gawe elo ati selawase yen pancene ora tresno mbok ya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku kaya apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati selawase ora tresno mbok ya eling eling gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati selawase